tapi Ibrahim kadung penak. Iya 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 ki lho. Ah ki lho meluntir ya. Aku rong minggu bar loro ya tenan ki. Sumpah aku dibalik iki kan tangan bar loro tenan anu ngadeg tenan. Ya tolong ya. Ya sampean iki kok kudus ya adol ya. Eh untung ngono. Ora apa-apa lah, salah ngono ki acting dodo acting. Kuat asline kuat. Ya Allah saake. Dikira dagelan iki. Ya piye, Ijal? Ijal, Ijal. Ha iya kene. Tenan lah ora iki. Lah nak ngene iki, kowe mbok ngenekno jenenge wong goblok pitung turunan. Kok iso goblok ya ngono kuwi jenenge romantis. Ngene lho kan ngene iki wis jelas gak mampu to awake dhewe. Ngapa kok terus ngene? Dene dibuktekno to wong lanang iki kandel kulite kepala rumah tangga. Iki. Hei. Yo. Kakang pon. Kok penak mantan. Terus nih dia sengguh ayu. Harap urip Mbak Rani merayu Cak Komet. Ngarep. Eh ngono iku lho lah. Kanjani kok. Mat ijol, Mat. Heh. Ijol. Telateni stop enak-enak. Ki sepikire speaker aktif ki. Burung pertama-tama ngono. Wis enak. Wah, ngono kadung koyo ki. Bahaya. Bahaya. Ki mau keluarga gendut wis ngaturke panuwun gedhi wong loro bareng. Keluarga tipis. Kula keluarga cungkring. Triplek. Niki kuru-kuru ae ya cungkring. Ayo Mas. Lah kuwi ndang terus kowe keluarga kuru. Lah kuwi jajal jak buah ning gone Mbangilan. Lah ketrak lesus kukut kowe rumah tanggamu. Carane taleni. Lho, damen ya mbok taleni, bojo ditaleni. Lho, sekelane bako ora kaprah. Ndang. Ayo ngucapne sing kopak kaya keluarga mblegu kuwi mau lho. Ngene lho, ngene. Lho, lho. Lho, ngono lho Mas, kok tanganku istri romantis, ki romantis. Romantis kok nyangking buta. Iya tadi aku mbok ketek-ketek nang ngono lho, tanganku mbok kempit to, Mas. Ono tangan ndino liyane yang gitu kok. Lha nyapa kok mbok remet bereng lho nyapa. Men kita kompak lho. Lah kompak li gandeng ngene tok yo nang. Lho ngene-ngene kok kurneng panggung tok ngene kok bar ki yo cul. Nang omah yo milik istri, ning kene yo milik kono. Ngono lho. Ngene iki profesional yo. Ngono. Ngono. Yo. Kami dari keluarga tipis. Kayak ngono. Kayak ngono. Lah kono yo belum. Iya bener. Kami dari keluarga tipis mengucapkan wis pokoke apa kono. Kok apa kono piye to sing. Yo umume nak beto-beto ki minnal aidin wal faidin. Maaf lahir dan batin. Maaf lahir dan batin. Oke. Coba kemesraan keluarga tipis bagaimana? Mbak Rani nembang. Heeh. Bunga. Wong tipis ki umume ketok ekonomi susah. Lah nek wong lemu lho, ekonomi makmur jaya. Lho. Lah iya. DC kula Mas jare ekonomi nek dhe tipis. Ora apa-apa tong kosong nyaring bunyinya ki ya ngono kuwi. Maksudmu piye? Yo padune ki ora neng apa-apa ning nutupi melaratmu ki ya ngono kuwi. Lah nek aku kan ora perlu nerang noro-norono wong wis padha ngerti aku piye. Wis ngerti nek dhewe sugih ngono Mas. Yo ora ya padha padha mlarate. Ning kan ra pengumuman. Ning kan mesra. Lho, ngono lho. Jebul ra, ditepake ra. Bunga. Bunga. Susah. Tila. Gandrung irung iso begrok-begrok. Kaya iso kaya tales top. Kaya mangkono diajak. Nggih, Kakang Mas. Sawangan kae, Mas. Terusmu. Terusmu. Ati kur terusmu. Apa? Apa? Teko. Lan po. Ma
mana yang paling gendeng? Gendeng keluarga gendut? Nah, hati kurang. Lo, nak terima gendeng ki umum canom nom seki lo. Piye? Nek canom baman piye nih cekel-cek kita. Ini lo. Ayo mau ngayu. Aku tak terok kira mbak. Jengkengmu sing apik ngono. Iki wis apik ngene ngene ngene. Nah, ngene. Ngene. Wis los. Los, aku asam urat wis mari ya. Iya. Los. Bisa? Nggih saged no nyuwun sewu tapi kula tak konsultasi riyen. Konsultasi bapak apa? Dik Mia. Ku nek sampean pinarak randuk diongkong-ongkong ya. Mau jare. Mau jare ngene. Kuwi jenenge kan ya tong kosong nyaring bunyinya to, Dul. Lho iki memberikan solusi terbaik, jangan sampai lelakinya itu jatuh tak bangun lagi, alias kukut. Alah paling kucingan. Kucingan ke apa? Ayo diajeng. Tapi kurang. Nah, sik delok bobote yo mlunter. Hei. Isi awe gak Mas nyen sapa Mas? Iki gabah sing sak-sak jenengan usul kan. Eh, sami kowe sinten dudu gabah? Sampeyan ki yo ngono to, Dik. Ndase kakak mbok yak-yak ta. Kakake ndase dibeleh ora mbok yak-yak ngene, mau kira iki pager balik desa ngono to. Kan beleh. Beleh, beleh. Kupingmu ora cetha. Ha, beleh ni. Sekadung penak kok. Karena nembang, karena nembang. Lha iki momo aku jajal ya to, Kang. Iya ya. Delak wong pete yo ora tenanan iki to. Ora tenanan piye ki mak blek sik. Ati kurang. Oh, beda. Ndodok karo ngate ki beda. Eh, sik meta dari. Eh, iki sing lanang seneng. Iya. Kita sing wedok jijik. Mau landasku dibenggang terus gitu mas. Wea, wea si, si kata no. Mia, oi, apa ngerti perasaanku dok? Dah ngapa? Perasaan aku kok ya tidak ikat ya. Mesti rancu ongkok apa? Ngatuk saya. Elah, ya ampun itu mak kerikel kerikel. Yo, imbang ono katresnanku nggih. Menika pamundutan saking 11 Banyu Pertiwi. Gitu nggih. Niku Cak Komet ngasto gimbot. Kula. Nggih. Gimbot. Gimbot apa, Pak? Oh, nggih. Yo, ben melu muni bareng karo gamelan. Nggih. Yo, muni ya, Pak. Rani, buka vokal Rani. Ngokok saben. Ayo. Nah,